Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail bismillahirrahmanirrahim. Man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratul muhtaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir, Bapak Bupati Trenggalek, Mas Ipin, insya Allah tetap menjadi bupati periode berikutnya. Amin. Amin bin, amin. Panitia penyelenggara pengajian dalam rangka Larung Sembrono. Napa niku? Sembonyo niku napa jeneng kampung? Oh, Labu Laut. Larung Sembonyo, Pantai Ngrigi, Perigi yang saya banggakan. Bapak Ibu warga masyarakat Perigi rahimakumullah. Alhamdulillah saya bisa sowan atas paksaan dari Pak Bupati yang sebenarnya dalam agenda ngaji saya bulan ini tidak ada catatan periginya. Tapi kemudian saya meyakini bahwa manusia boleh berencana tapi isi ATM yang menentukan. Ini hari di mana seharusnya saya istirahat Bapak Ibu. Karena saya sudah 12 hari enggak pulang. Harusnya jatahnya hari ini saya pulang. Tapi demi masa depan Mas Ipin yang lebih baik, akhirnya walaupun lelah, saya punya prinsip lelah bukan berarti menyerah. Lebih baik menunggu senyumnya orang Trenggalek yang sumringah. Karena senyum adalah ibadah dan disenyumin orang Trenggalek adalah anugerah terindah. Maka kita syukuri dengan kalimat alhamdulillah. Ibu bapak yang saya muliakan, tahun 2007 gempa bumi Jogja itu tahun berapa Pak? 2006. Gempa bumi di Bantul. Yang gempa bumi itu terjadi setelah adanya gempa bumi dan tsunami di Aceh. Apa Nduk? Oh, tsunami. Mohon maaf salah karena kopinya belum datang. 2007, setahun kemudian saya diminta memberikan pemahaman terhadap warga masyarakat Bantul. Panitia penyelenggaranya saat itu adalah Kementerian Kelautan, KKP. Tujuannya apa? Memberikan pemahaman kepada masyarakat bahwa adanya gempa bumi dan tsunami itu adalah merupakan musibah yang telah Allah izinkan. Artinya tidak terlepas dari campur tangannya Allah. Bukan karena Kanjeng Nyi Roro Kidul. Kenapa kemudian itu dianggap penting? Karena saat gempa bumi di Bantul, saya menjadi saksi. Karena saat itu saya berada di kota Yogyakarta. Begitu gempa bumi datang, ya namanya gempa bumi Pak. Kemudian isu tsunami, warga Bantul itu lari Pak, dari selatan ke utara. Mencari tempat yang lebih
tinggi. Mereka semuanya teriak-teriak, Nyi Roro Kidul ngamuk. Kenapa? Nyi Roro Kidul ngamuk, Bantul gempa bumi, tsunami. Banyak yang teriak-teriak sambil ngomong begini, banyune wis tekan Selokan Mataram, ayo melayu. Lah saya batin, kat biyen ora ana isu tsunami, Selokan Mataram kuwi wis ana banyune. Maka kemudian saya diminta untuk datang Pak, setahun setelah gempa bumi, untuk memberikan pemahaman yang benar. Saat itu saya sampaikan begini, ma asoba mim musibatin illa biidnillah. Tidaklah satu musibah itu terjadi kecuali atas izin Allah. Bukan karena Nyi Roro Kidul, saya bilang. Mas Ipin tahu nggak? Saya itu ngajinya di Pantai Depok. Begitu saya bilang gempa bumi dan tsunami itu atas izin Allah, bukan karena Nyi Roro Kidul. Air Segoro Kidul tuh naik Mas. Wallah. Wush. Jamaah di depan saya itu lari semua. Nyi Roro Kidul ngamuk. Nyi Roro Kidul tersinggung. Saya di atas panggung. Lah aku melu melayu lah ya lucu. Masuk kiai kok jireh gitu loh. Langsung saya bilang, ora usah wedi karo Nyi Roro Kidul, aku tanggung jawab. Lah Nyi Roro Kidul metu, aku sing nemoni. Banyu Pak langsung balik teng Segoro melih. Ketoke Nyi Roro Kidul ra gelem ketemu kalih kula. Dia tidak berani melihat ketampanan wajah saya. Balik. Poin yang pengen saya sampaikan apa? Yang pertama, tauhid kita itu perlu kita dandani. Makanya kenapa dalam berdakwah saya punya prinsip membudayakan agama, bukan mengagamakan budaya. Saya ulangi supaya tidak salah paham atau pahamnya salah. Membudayakan agama bukan mengagamakan budaya. Itulah kejadian pertama kali, saya mau ceritain. Ini jarang banget saya ceritakan. Saya pertama kali menggunakan belangkon. Kejadiannya setelah gempa bumi dan isu tsunami di Bantul. Saya ingin menyampaikan kepada masyarakat, budaya itu bukan agama dan agama itu berada di atas budaya. Cuman dua hal ini tidak perlu dipertentangkan, tidak perlu dibenturkan. Karena sejarah mencatat agama itu bisa berkembang karena didukung dengan faktor budaya. Sehingga hari ini orang yang masih meributkan antara budaya dan agama itu orang beragama secara amatiran. Contoh, jubahnya orang Arab itu budaya apa agama? Budaya. Satu pihak menganggap itu budaya. Tapi di satu sisi orang mengatakan jubahnya orang Arab itu sunnah. Bedanya di mana Gus? Bedanya satu. Orang yang menganggap jubah itu budaya karena jubah itu sudah ada sejak sebelum Nabi Muhammad lahir. Makanya dulu Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Gosok juga pakai jubah. Dianggap sunnah, kenapa? Karena ketika Nabi Muhammad lahir kemudian menjadi nabi, Nabi Muhammad juga menggunakan jubah. Padahal qauluhu wa af'aluhu wa takriruhu, perkataan, perbuatan dan ketetapan Nabi adalah sunnah. Maka kemudian kesimpulannya apa? Yang menganggap jubah itu budaya tidak salah. Yang menganggap budaya, yang menganggap jubah itu sunnah juga tidak salah. Yang salah siapa? Yang membenturkan antara sunnah dengan budaya. Maka kemudian ketika masuk Indonesia, pertanyaan saya, apakah pelaut perigi atas nama sunnah harus menggunakan jubah? Jawabane ora. Awakmu kok ngeduk pasir ning kali nganggo jubah, silit muli tel bodi, silite gatel kelebon wedi. Ki malah selfie wae lho cah iki. Selfie itu sunnah apa budaya? Wajib matamu, wajib.
Kata panitia iki. Pantesan. Wetenge gede. Paling manuke sak teri. Selfie engko ora nyolong-nyolong ngono kuwi. Nah, saya pengen mendudukkan segala sesuatu itu secara proporsi, Pak. Jadi ngapunten nggih. Kita tidak harus bermusuhan dengan budaya, tapi bagaimana kemudian menjadikan budaya itu sebagai atribut dakwah, Pak. Maka itulah Pak Bupati, kenapa saya menggunakan belangkon dari tahun 2006, 2006. Saya sudah menggunakan belangkon. Seolah-olah saya ingin mengatakan apa? Gak ada salahnya orang berdakwah itu dengan menggunakan atribut budaya. Maka kemudian kenapa saya sangat konsisten dengan menggunakan belangkon. Ini bagi saya bagian dari muhafadzah alal qadim. Persoalan ini yang qadim ini soleh atau tidak soleh itu persoalan lain. Tapi saya mencoba konsisten dengan dalilnya orang NU bahwa kiai ngaji itu harus dikasih kopi jangan telat. Karena ngapunten, lak wis mulai ngomong soal agama karo budaya iki biasanya sensitif. Nggih napa mboten? Lah orang-orang yang sensitif itu biasanya orang yang pahamnya salah atau salah paham. Isone pas-pasan utawa ora iso sama sekali tapi keminter. Maka nanti akan kita bahas fasadun kabirun alimun mutahaddikun wa akbaru minhu jahilun mutanasikun. Yang rusak di muka bumi itu ada dua. Kehancuran besar itu diakibatkan satu, orang pinter yang keblinger, atau yang lebih parah daripada itu adalah orang bodoh yang berkedok ahli agama. Hati-hati. Wong pinter sing keblinger, pinter sing keminter tur minteri. Kula tak takon. Sing rusak negara niku rata-rata wong pinter napa wong goblok? Wong pinter napa wong goblok? Sing nyuwun sewu, sing nguntal duwite negara niku rata-rata wong pinter napa wong goblok? Lurah cengeng kesan ngapa Pak Lurah? Mila awakmu sing ra dadi pejabat santai wae le. Saya sering mengatakan apa? Jangan malu. Jangan gengsi dengan wajahmu yang kotor. Dengan wajahmu yang hitam. Ingat, kamu itu kerja mencari uang bukan mencari muka. Jangan gengsi dengan pekerjaanmu, karena yang kotor hanya bajumu bukan uangmu. Santai wae. Sing ireng mung raimu, dudu duitmu. Lebih baik tanganmu kotor tapi uangnya bersih daripada tanganmu bersih uangmu kotor. Malah ngomel, remuk aku cok. Yang pertama persoalan tauhid. Kadang-kadang ujian ketauhidan kita itu, aku mungkin nganggo jaket sangka Masipin mergo tak pikir perigi ki wadem. Bono malah sumuk. Salah prediksi kita Pin. Copot wae. Aku jane pengen ngomong pengajian Rono Kipas Angin ini goblok aku. Wis ora usah kipas angin copot wae. Dikai jaket Pak Ipin mergo jarene adem Gus. Bono anget karena banyak janda yang hadir. Iya. Tolong dicekel ke? Engko dipek karo ketua panitiane iki. Diwaris nggih gelem. Wah kurang ajar. Ngomong diwaris nggih gelem. Padahal sangat kula. Sing biasane arep meneh warisan ku wong arepe mati. Kuwi berarti njaluk waris sangka aku curiga jangan-jangan kuwi nasir bojoku kowe.
njaluk warisan saka aku iki lho. Kula ki tersinggung banget lah ana MC ngundang kiai ngaji kok nganggo bahasa tausiah. Aku ki suweng gitu. Soalnya tausiah niku saka bahasa waso asi tausiatan. Menehi wasiat. Padahal sing menehi wasiat iku biasanya sinten wong meh mati. Mila napa lak hasanah NU itu bahasanya bukan tausiah, tapi napa mawaid atau mauidhah hasanah. Ayatnya napa ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mauidhatil hasanah. Mila MC lak ngundang kiai aja tausiah le. Tapi mawaid atau mauidhah hasanah. Kowe lak ngundang ketua panitia ya ora usah mauidhah. Monggo kula aturi nyocot ngono ora apa-apa. Aman. Nyata kayak jeruk siji mesake iki. Heeh. Tak ngopi riyen Pak Ipin. Kula wau bar buka teng daleme Pak Ipin. Kula niku buka mergo kula niat poso. Kula wis poso Daud 8 tahun. Kula wis meh mandeg. Tapi kula matur kali Pak Ipin, saya akan terus poso. Soalnya napa? Kula tirakat supaya sesuk pemerintah Prabowo Gibran selamat. Nah. Mergo Gus Miftah niki AKBP. Aku kiainya Bapak Prabowo. Kowe rasa guyu, kowe Ganjar, kowe rasa guyu. Tapi sing cilaka itu, kiyaine Prabowo ngaji ning mriki, sing amplope bupatine Ganjar. Masuk. Yo kerja sama yang baik toh bro. Masa yo kiyaine Prabowo dukung bupatine bocahe Ganjar lah yo ora. Wis rampung Pilpres nggih. Pokoke presidene entuk Prabowo tapi Bupati Trenggalek tetep Ipin. Nah. Tambahi. Insyaallah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula wangsuli. Kula iki kuwes Pak ngapunten. Iki yo awakmu ki gawe bantal iki yo lucu lho. Bagian tengah malah atos mlebu silitku lho iki. Iki panitiane iki kepiye to? Kok pikirku ganjel iki yo apa iki lho. Lah mlebu silit e. Emang gue cowok apaan? Kok suwe pertamane anget suwe-suwe kok ndedel-ndedel iki apa ya? Jan mulai lah ya silitku ora perawan niki. Wis kata jenengmu sapa kata panitia niki? Oh Wanto. Muh ambune enak goreng iwak gitu. Goreng iwak niki. Heeh. Wis ora usah tak pangan dibungkus wae ya. Aku wis wareg mau ngene Pak Ipin mau. Mun siap. Ya. Kula wangsuli. Justru hari ini kemudian tantangan tauhid itu terkait dengan agama, Pak. Padahal ngapunten nggih. Cangkeme bengok-bengok kayak apa meneh karo ndone iki. Kowe tak suwandet meteng lho yu. Ora aku iki cek nata bantal men sing mlentuk ora mlebu silitku lho. Iki tak paske ngene lho. Lah di gua atas goblok. Nah, kalau kita melihat sejarah syiarnya Islam, itu kan metodologi dakwah kemudian berkembang, Pak. Contoh, di awal Islam kita melihat bagaimana kemudian Nabi mengajarkan kepada kita dakwah itu bil lisan. Maka kemudian muncul hadis yang bunyinya khatibun nas biqadri ukulihim. Berbicaralah kepada manusia sesuai dengan kemampuan akalnya. Maka nyuwun sewu bola-bali kula matur, kegagalan dakwah itu salah satunya kadang-kadang disebabkan karena apa, Pak? Karena misdalil. Salah penempatan dalil. Sakjanjane dalile apa tapi dienggo apa? Contoh. Ngaji karo wong miskin, karo wong kere. Niku sing pas bahas wirai napa bahas zuhud? Sing pas bahas wirai. Ngaji karo wong kere ra duwe duit, sing dibahas zuhud. Kemudian zuhud dipahami sebagai apa? Tarkud dunya li ajril akhirah. Mengejar dunia, mohon maaf,
meninggalkan dunia untuk mengejar akhirat. Sing ngaji wong kere. Kira-kira niku salah dalil napa mboten? Salah. Ora usah diajari zuhud, wae wong kere iki wis wegah nyambut gawe, arang anu nyuwun sewu. Aras-arasen nyambut gawe. Apa meneh kon ngaji zuhud dengan pemahaman yang salah. Soalnya kula tahu krungu khotbah Jumat ning pinggir Kali Code. Sepanjang Kali Code Jogja niku rata-rata ekonominya minus. Khotibnya bengok ngeten. Hidup di dunia kita harus zuhud. Apa itu zuhud? Tinggalkan dunia, kejar akhirat. Lah wong kere niku ora usah ninggal donya wis ninggal dheweke. Ora usah diajak zuhud, wis kere. Nggih napa mboten? Salah. Kudune lah ngaji karo wong ra duwe duit, dia profesinya sebagai nelayan. Dikasih semangat. Donga sing dinggo dongane Imam Abil Hasan As-Sadili. Rabbana wasi alaina arzaqana wala tahjubna biya an ukhrona. Niku donga njaluk sugih. Lah wong ngaji karo wong kere, kok dongane Kanjeng Nabi rikala sugih njaluk kere. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsurni ma'zumratil masakin. Duh Gusti Allah, mang uripke kula bareng wong kere, mang pateni kula kanthi kere, sesuk ning padang masar mang kumpulke bareng wong kere. Niku salah. Lah kere kaya awake dhewe niki ora usah njaluk donga, kere. Soale urung donga wis kere. Contone wanto. Oh ternyata kapalnya oke. Alhamdulillah. Loh sombong. Aku ra percaya lek ora ngamplopi. Jeluk dongake ngopo? Lah wong sakmene gedene iki numpak kapal apa ora tenggelam iki? Wonten pelampunge, Gus. Ono pelampunge. Niki sangat misdalil, Pak. Mila kula niku mboten seneng Pak Bupati, wargane dhewe iki pujian subuh kok. Pujian cara NU lawas niku kula mboten seneng. Rugi donya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal cilaka. Sing kandha sinten? Kira-kira rugi donya niku masalah apa mboten? Masalah. Mila nyuwun sewu, dongane awake dhewe sing paling beken niku napa, Pak? Namine donga sapu jagat. Unine napa? Rabbana atina fid dunya hasanah. Kula tak takon. Fid dunya hasanah niku sak janjane cara tajwide niku idgham napa idhar? Niku asline idgham tapi diwaca idhar. Idgham kuwi brengengeng, idhar kuwi cetha jelas. Kudune fid dunya tapi diwaca idhar fid dunya. Soale napa? Soale urusan donya kuwi kudu jelas men ora brengengeng. Mila panitia prigi lang ngundang kiai kuwi hitungane kudu jelas. Rungono Wanto. Pitunge jelas teng kula. Pitunge jelas lagi Wanto karo panitia prigi. Pitunge jelas njaluk bupati. Leres toh? Bengi iki sing nyoncone sapa? Bupati toh? Sampai Wanto karo wong prigi sok ora milih Ipin awas kowe. Pasti. Jadi mbak-mbak itu nyuwun sewu nduk, kowe dilamar karo cah lanang. Dek, gelem ora dadi bojoku? Wong wedok niku takon, sesuk masa depane dhewe kaya ngopo? Angsal napa mboten? Boleh. Wong itu fit dun ya idhar nduk. Maka konco-konco baca tak kandani. Cintamu boleh kandas tapi karirmu harus jelas. Kenapa? Karena karir yang jelas akan mengundang cinta yang berkualitas. Gayane rabi kok modal cinta, arep nguntal cinta apa kowe? Ayo. Nggih napa mboten, Bu? Wong lanang karo wong wedok niku bedane siji. Wong lanang niku semakin sugih semakin butuh wong wedok. Wong wedok niku saya sugih ora butuh wong lanang.
jenengan rasa kaget kok ana wong wedok ayu kok sing lanang merongos. Soale sing didelok mboten merongos tapi duwite. Lah wong kelase Ipin cah cuwilik lho, bojone yo ayu kok. Sing didelok mboten Ipine tapi pancine. Wong juragan panci kok. Iki lak Wanto kok duwite oke, aku yakin bojone mesti rada ayu. Ndi Bu Wanto sing ndi Bu Wanto? Bu Wanto sing ndi wonge? Sing ndi tak delok aku. Oh, sing kae, bojone Wanto ternyata SDSB. Semok depan, semok belakang. Iya. Jadi sesuk Wanto iki mlebu surga karena bersyukur duwe bojo ayu. Bojone Wanto mlebu surga mergo bersabar. Mergo ndi bojo raine kaya ngene. Tapi kula yakin sing didelok duwite. Kalau langsung iki urusan donya niku kudu jelas, Pak. Mila kadang-kadang ngundang kiai, "Pun saya kelasé mawon." Begitu diamplopi tipis, mlebu ning kamar mandi, tak pikir ngising, bono nginceng amplop. Iki jare isine pira to? Lho kok ngerti Gus, aku ya pengalaman, Cuk. Dipikir dolar Bruno uangnya nelayan. Kula niku tahu Pak, kula cerita nggih. Jenengan kenal kali Yaidah Ploso. Mas Ipin niki pirsa lak kula niku cedhak kali Yaidah. Niki kula jane matur ngeten supaya banser lan duwe anak sok dadi kiai, ora usah ragu li. Jadi Gus Kausar niku laporan kali Abah Yai. Bah, Gus Miftah niki lak diundang pejabat teng Jakarta, Bah, kali pengusaha. Niku larange ra umum, Bah. Miturut Abah pripun? Kula pikir niku ajeng diseneni kalih Yaidah. Kula pikir Pak Wanto, kula ajeng didukani kalih Yaidah. Ternyata jawabannya Yaidah niku di luar nurul. Di luar nalar. Menyala abangku. Jawabannya Mbah Yai ngeten Pak Alih kula. Ra'aitu ahakul hakul muallim. Hak sing paling hak kuwi hake guru. Dadi jenengan iki lak duwe kiai ning kene duwe guru. Wis ora usah petung. Umpamane ning mriki ana kiai kampung, Mbah Mudin. Ya jenengan sing rumangsa sugih duwe dhuwit kaya Wanto ki ora usah kakean petung. Kowe salah Mbah Wanto, lak ngajeni aku tapi ora ngajeni kiai kampungmu. Luwe becik kowe ngajeni Mbah Mudinmu kiai kampungmu sing bendina ngrawat agamane masyarakatmu. Kuwi luweh kudu mau utamake tinimbang aku. Kowe ketemu aku mung setahun pisan golek syafaate Ipin kok. Lho, apa Pak Lurah? Mila Pak Lurah nyuwun sewu, lah ana Mbah Mudin kampung niku jenengan ajeni tenan. Itu nyuwun sewu, garda terdepan menjaga amaliyah Ahlussunnah wal Jamaah. Ora usah banjar. Kuwi wong penting aja mok sepelekke. Kowe salah lak ngundang kiai njaba viral tenar mok subya-subya, tapi karo Mbah Mudinmu kowe kesia-sia, ora pareng. Piye-piye sing ngajari awake dhewe ali batak ki Mbah Mudin. Piye-piye lah ning kampung ana masalah keagamaan dari melahirkan sampai kematian, kuwi sing maju sapa Kang? Mbah Mudin. Kene jenenge mudine sapa? Basori. Tak ewangi kuwi Basori, tak ewangi. Dereng rabi mudine. Lho, mudine dong rabi. Lah umure pira? Ini kajake guyang-guyu. Oh sing guyang-guyuni kok. Kula ngerti wong prigi ra gelem ditelok, ra gelem dirabi karo Mbah Mudin ki faktore napa? Mergo dianggep Mbah Mudin ki ra duwe duit. Kurang ajar kok Mbah Mudin ra duwe bojo, lha mesake to. Mbah Mudin, rabi yo. Kowe ning prigi cintamu ditolak, santai. Ning prigi cintamu ditolak, sarkem masih buka, ayo. Mau Mbah Lurah golek bojo Mbah mesake. Mbah Mudin tak kayak duit dene mesake aku. Ala karo Mudin cintaku. Den dene den. Mbah Mudin ora payu rabi. Wah, yang mana nak mau sunat Mbah Mudin, Mbah Mudin. Loh, Mudin iki penting loh. Mboten saja kelima anak lho Mbah, biasa mawon lho Mbah. Tau digawe Gus, segres. Ketoknya segres ketok.
Umurnya piro berarti ini? 40 lebih. Ini Mbak Mudin, kok muter-muter neng ndi lho cah kayak gini. Pansen ra duwe bojo, bingungi dhewe ngono kok. Rene Din. Inilah dia Mudin Basori. STMJ, sudah tua masih jomblo. Ya Mbah Mudin, nggih sangu muga-muga rabi sejuta. Pun nomor mawon, Mbah. Niki wong penting lho Pak Lurah. Ayo, saiki bupati mati, sing bungkus sapa? Mudin. Wanto mati, sing bungkus sapa? Mudin. Kiai mati, sing bungkus sapa? Mudin. Mudin mati, bungkus dhewe, Pak. Tak ewang wedin, ini yo ndang rabi yo. Maneman lakmu sunat. Mosok ana bedane karo kran mungkin nguyuh tok ri Basori. Ki lakon apa to riri. Kuwi Mbak Emburine di bojo rong? Oh wis. Iki sapa? Jenengan dereng. Lah tak ijabke le Mbah Mudin kersa mboten? Sing menehi mas kawin kula wis. Ayo. Sing menehi mas kawin aku. Umur pira awakmu? 21. Oh 21. Mbah Mudin pinten? 45. Wah. Lah Mbah Mudin baik sapa jenenge? Mbak Silvine lemu, Mbah Mudine cilik. Iki lak malam Jumat kaya lombok ning dhuwur tahu. Iki lakon apa to riri? Contohnya iki lho. Kok ya pas iki lho. Nyanyi dhisik lah ya, aku tak ngopi dhisik. Nduk nyanyi nduk. Lagu apa sing penak? Sing lagu sing kayak apa kayak? Oh malah gala-gala. Saya lagunya anak-anak ya Pak Ipin. Cinta siapa? Loh kurang aja tuh cinta bojone wong gitu loh. Cinta bojone dhewe goblok gitu loh. Ayo Nduk, nyanyi apa? Nah, santai engko tak tip. Pak Mudin karo ndonga, muga-muga oleh bojo. Amin. Jenengan karep rabi napa mboten? Nggih. Nggih. Masalahe napa? Mon tau rabi dereng? Sampun. Malah duda ngomong. Duda pegatan apa duda mati? Pegatan. Oh, pegatan. Ya wis, mudah-mudahan Mbak Mudin segera menikah lagi. Dengan janda anak 15. Ana sing rondo mboten iki. Lah saiki gelem dirabi karo Mbak Mudin sing menehi mas kawin kula. Ayo ngacung. Tapi aja tuwa-tuwa, lak Mudine rabi karo rondo 7 tahun ya Basori modern dhisik. Keracunan. Ayo sapa sing rabi? Oh Wanitia. Ayo sing arep rabi sapa? Sing gelem dirabi. Mbak kersa. Ayo maju rene sing ngijabke aku. Saksine Pak Ipin lho bupati lho. Engko panitia malam pertama si Wanto lho. Bagian apa nyoteng? Masa bagian nyoteng. Tenang. Ayo le, sallu ala Nabi Muhammad. Muhammad. Sing ngubah dari cinta Rasulullah iki sapa? Sing gawe lagune sapa? Sing ngubah sapa? Oh ning YouTube.
Iki nyawer penyanyi ini tapi sing menehke Mbah Basori. Iya. Wanira. Ye? Gue ngomong karo kuwi kaya duit, Dek, jika surat Yusufku tidak mampu meluluhkan hatiku, biarkan kulantunkan surat Yasin sebagai penutup kisah hidupmu. Kayak masing-masing penyanyi kayak 300 kayak. Nah, di sini Dek, Mas kawin yo. Iya. Semoga berjodoh ya. Mbak Mudin santai mawon, kalau berjodoh pasti bertemu. Bertemunya di mana? Di pelaminan. Sebagai apa? Sebagai pembaca doa. Lah. Kuwi ngopo liyane ndelok-ndelok duit kuwi. Yo pengen disawer. Nyo kuwi 500 sak rombongan kae Mbah, ngomong Mbah. Aku wingi ana bocah musik ning Probolinggo tak sangoni mulih stroke. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Mbak Mutin aja baperan ya. Wong lak baper iki ora penak wae. Kandhene. Dadi organisasi, pelaut, apapun lah. Lah ono sing baperan, wis asik. Urip ki los mawon. Nggih napa mboten? Ora usah dipikir. Mbah Kiai Husein Ilyas Mojokerto niku Pak Bupati. Usianya 100 tahun. Makan kepala kambing satu sendirian habis. Makan durian 3 buah dimakan sendiri habis. Ngerokok sehari semalam masih habis 2 bungkus. Tapi wongnya sehat. Kula takoni, Mbah, rahasiane napa? Aja ngrekenan, Gus. Aja ngrekenan iku napa? Aja baperan. Dadi Mudin iku baper ora pantes. Wong calon presiden baper ora dadi kok. Aja baperan iki lho. Rungono wanto iki lho. Aja baperan. Ketua panitia di Senen ngono baper. Biasa wae. Sallu ala Nabi Muhammad. Balik tema. Jadi nyuwun sewu. Dakwah sebagai nyuwun sewu, budaya sebagai atribut dakwah. Maka kegagalan dai hari ini salah satu penyebabnya adalah tidak mampu menjadikan dalil ini sesuai dengan proporsinya. Contohnya ngeten nggih. Yang sering banyak salah paham niku ngeten. Coba niki jenengan jawab. Ngapunten. Surga itu terletak di bawah kaki ibu. Niki hadis masyhur niki. Nggih Mbah Basori nggih. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Pertanyaan kula ngeten. Niku hadise anak napa hadise ibu? Jawaban saya. Oi. Dalile anak napa dalile ibu? Rata-rata baik anak maupun ibu itu jawab ini dalilnya anak. Niku nggih mboten salah, tapi ora pas. Bener tapi kurang pener kata orang Jawa. Bagaimana kita memahami dalil itu? Tergantung sing maca sapa li. Kalau sing maca anak, kapasitas dia sebagai seorang anak, maka benar kalau surga anak itu tergantung hormatnya kepada ibu. Tapi lah sing maca ibu nyuwun sewu, dalil niku berlaku napa? Surgane anak tergantung kelakuane seorang ibu. Soalnya saniki kathah kelakuane ibu niku mboten nyurgake anak-anake. Contoh, anak niku kudune miturut Al-Qur'an disusoni pirang tahun? 2 li. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada ayyutimmar radhaah. Dadi nyuwun sewu, nyapih anak niku 2 tahun. Sing ora ana sapiyane iki wanto. Nganti saiki nyusu wae. Mila wanto ki seneng karo programe Pak Prabowo, susu gratis.
susu. Kudune 2 tahun, Pak. Tapi faktanya nopo? Atas nama karir, atas nama pekerjaan, atas nama kesibukan, ibu ini lalai. Lalainya teng pundi? Baru 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan sudah tidak mendapatkan asupan ASI. Jadi ngapunten Pak Bupati. Salah satu faktor kenapa banyak stunting, karena ibu-ibu itu tidak bertanggung jawab terhadap susuan anaknya. Baru 3 bulan, mentang-mentang sugih duitnya oke, anak pasrahke pembantu. Apa-apa pembantu. Ibu neneng di, anaknya ditinggal mbokne senam, 1, 2, 3. Sing kurang ngajare meneh wong itu sakniki napa? Sing senam wedok-wedok golek instrukture lanang. Aku lak dadi wong lanang tersinggung kuwi. Kuwi berarti luwih seneng ndelok bodine instruktur daripada ndelok bodine wanto. Lho wancine nyusoni anake, Pak, ditinggal minggat gitu. Maka program stunting itu nyuwun sewu, banyak orang stunting karena banyak kelakuan ibu yang tidak bertanggung jawab kepada anak-anaknya. Kalau dari kacamata itu nyuwun sewu, hadis itu berlaku untuk ibu. Tapi sebaliknya, lak sing maca anak kaya awake dhewe, posisi kita sebagai anak harus mengatakan dalil itu dalilnya anak, bahwa surganya anak tergantung hormatnya anak kepada ibu. Karena bagaimanapun ibu itu mulia. Maka ana lagune kae to, Nduk. Ibu, engkaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi. Bosok. Bilang biar cilian kan lagu Mbah Wanto. Indung, kepala indung, mata melirik, kaki kesandung. Jangan salahkan istri mengandung, salahkan Wanto yang punya. Sabar toh, sabar. Biasanya wong tak bar tak garapi ini kita biasanya rezeki ini luancar. Ning cepet mati biasa. Ora toh. Dengake Wanto panjang umur nggih. Wong sak donya mati, Wanto urip dhewe. Amin. Iki kanca-kanca nelayan tak kandhani yo, larep memangkat ning laut kele, aja lali kirim Fatihah kagem Nabi Khidir alaihissalam. Nggih, saderenge budal nglaut kirim Fatihah ke Nabi Khidir. Ala hadiniyah wa ala Nabi Khidir alaihi salam al-Fatihah. Karo nyekel banyu. Insyaallah selamat mangkate, selamat mulia. Ngono rungokno. Nah, lanjut niki. Demikian juga Bapak Ibu, ketika nyuwun sewu, metode lagi bilisan ini begitu zaman para sahabat ternyata sudah berbeda. Metodenya naik, berubah. Yang di zaman Nabi bilisan, kemudian zaman sahabat metode dakwah itu menggunakan metode bil kolam, mulai nulis. Mila budaya nulis itu mulai dari budaya para sahabat. Mila lawang sakniki nyuwun sewu, sesuatu yang baru itu dianggap bid'ah. Wa kullu muhdatsin bid'ah. Berarti awake dhewe niki sak janjane ora iso maca Quran. Soale Quran zaman Nabi niku dereng wonten, hanya bersifat hafalan. Umpama ana mulai zaman sahabat itu belum ada titik dan komanya. Mila dawuh Gus Dur niku napa? Al-Qur'an qadim wahyu minul ya, tanpa tinulis isa diwaca. Iki sik. Iki bar tak sangoni 500.000 cangkemmu meneng iki kepiye? Malah sing kae mangan kacang cangkeme.
Ayo. Ben aja lali karo siire Gus Dur lho. Iki lak ngomong budaya itu. Kowe lara iso buka Google. Kowe buka kitab suci wi. Vokalise wi. Lagune Gus Dur kok lali lho. Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa dinulis bisa diwaca iku jangan guru waskita dentan cepake ing jero dodo dentan cepake ing jero sholawat sing banter bareng-bareng ya Rasulullah salamu alaik ya Rabbi asam liwataraji atfadaya jiratan walami ya ulailal jodi wal karami ya ulailal jodi wal karami sallu ala nabi Muhammad. Wes mau wae muni ramuni begitu kerasa penak bablas kuwi padha karo Pak Lurah dijak ngerom wegah begitu betah ra gelem mulih. Cita-cita kula kali Pak Ipin niku teng Trenggalek sing dereng terlaksana siji. Kula niku kali Pak Ipin gak ada cita-cita mbak-mbak Purel, mbak-mbak PK, LC sak Trenggalek niku ajeng kula kumpul kayak kula ajak ngaji. Ning syaratnya siji, wanto aja melu. Wanto melu bahaya kowe to. Malah aku ngaji kowe malah tawa-tawa. Lak basori melu ora apa-apa wis. Lah daripada ngakek lho iki lah bahaya lho iki. Iki lak basori sok rabi Pak Bupati. Malam pertama metune wah gelodak. Goyang guyu sejuta kok. Niku bil kolam. Lah orang kalau memahami niku nyuwun sewu ora gampang nyalahke wong. Maka supaya kita itu tidak gampang nyalahke wong, apalagi ketika terkait dengan budaya, Pak. Dakwah berikutnya berubah lagi dari bil lisan, bil kolam, kemudian berubah menjadi bil budaya, bis sakofah. Dakwah menggunakan atribut-atribut budaya. Mila napa ana pengajiane disambi ana musike. Itu bagian dakwah bis sakofah. Mila pondoke Pak Kiai Said li. Kuwi jenenge pondok sakofah, pondok budaya. Kebetulan saya dengan Pak Kiai Said itu sama-sama prof. Kalau Pak Kiai Said Agil itu profesor, Gus Miftah provokator. Bis sakofah. Makanya nyuwun sewu Pak Bupati. Potensi orang konflik karena budaya itu tinggi. Wali Songo waskita. Carane ngajarke agama tidak hanya dengan menggunakan dalil-dalil agama ansih, tapi menggunakan atribut-atribut budaya. Mila bola-bali kula matur, tangan Danili. Wali mbiyen kuwi cara dakwahe rada cepet carane kepiye? Gawe masjid. Di mana positioningnya masjid? Mencari alun-alun. Endi ana alun-alun Pak Lurah? Biasanya ana wong. Orang itu hanya berkumpul di masjid langsung diceramai mesti ngamuk. Mila jenengan sing rumangsa pengen dadi dai iki ngapunten. Ojo memberi fatwa kepada orang yang tidak minta fatwa. Kata Imam Al-Ghazali. Padha kali kula mriki, kula iki gelem ngomong mergo kula dijaluk ngomong. Mila kula ora bakal ngomong lara dijaluk ngomong. Makanya beragama itu punya asas kepatuhan. Senajan to kowe iso ngomong tapi ora pantes mergo ora dijaluk karo panitia, ya aja ngomong. Mila kat mau Pak Ipin ora sambutan, senajan to pantes nyambut mergo nyangoni, tapi urung tak kei wektu. Mila ora sambutan.
Sesuatu yang sebenarnya boleh tapi ora pantes aja mau lakoni. Contoh, khotbah Jumat nganggo helm. Entuk apa ora? Entuk, Pak, tapi ora pantes. Lah ora percaya sok basori jajalen. Jumatan kowe nganggo helm. Entuk, tapi ora pantes. Jenengan sugih duwe jam tangan oke, pengajian jam tangan kiwa tangan dinggo kabeh. Entuk napa mboten? Entuk, tapi ora pantes. Covid-19 wanto kentekan masker, maskeran nganggo kotange bojone. Entuk napa mboten? Entuk, tapi ora pantes. Aku ki mbaten Pak Bupati. Zaman Didi Kempot kuwi gawe lagu stasiun balapan. Niku inspirasine napa, Pak? Gara-gara Didi Kempot niku nongkrong teng stasiun balapan. Dadi lagu judulnya Stasiun Balapan. Deni Caknan, santri kula niku. Gawe lagu Kartonyono Medhot Janji. Inspirasine napa? Gara-gara nongkrong ning perapatan Kartonyono karo ndelok Tugu Kartonyono. Dadi lagu Kartonyono Medhot Janji. Sing gawe Bengawan Solo jenenge sinten? Sapa? Gesang. Kuwi dadi lagu Bengawan Solo mergo nongkrong ning pinggir Bengawan, gawe lagu judulnya Bengawan Solo. Sing aku gagal paham siji, Cak Dikin gawe lagu judulnya Tali Kotang. Lah kuwi inspirasine ndelok apa? Bisa kofah. Lah bisa kofah niku pripun? Ini wae, mosok bupati teko ora sambutan. Bupati sambutan 2 menit. Waktu dan tempat dipersilahkan. Ngadeg sambutan 2 menit. Nggih keranten diutus sambutan, nggih kula sambutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare, sehat sedaya? Pun sehat sedaya Gus, pun kula sambut to. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kere. Tak pikir nyambut apa, mau ipin iki jan. Ya kuwi mau asas kepatutan. Rumangsa lak nyangoni ora akeh, lak sambutan ya rasa suwe-suwe ngono. Niku asas kepatutan. Sallu ala Nabi Muhammad. Pokoknya pemimpin sing apik sakniku pemimpin sing simpel-simpel mawon kalih rakyat nggih napa mboten? Pemimpin mbolet. Larepe nyalone bendina setorai karo rakyat, begitu dadi digoleki kok angel, dancuk. Mila kaya Ipin kula niku seneng. Ora nyalon ya digoleki gampang, dadi ya digoleki gampang. Nggih napa mboten? Ayo, saya kita takono sakmene mbane. Yang selama ini merasa kalau Pak Ipin digoleki angel ngacung. Ayo. Cak Banser, kowe lak goleki Pak Ipin gampang apa ora le? Oh, sakeco. Berarti Pak Ipin iki sae napa awon? Oh, cangkeme Wanto kewanek. Kok meh dipikulke jarene? Ki ngawur Wanto iki. Wali itu ngerti, Pak. Karena orang konflik dengan persoalan budaya itu tinggi. Makanya kenapa kemudian metodologi dakwahnya wali itu bisa kofah dengan menggunakan budaya. Contoh ngeten mawon. Sama-sama acaranya dipahami dari kacamata yang berbeda, itu akan melahirkan persepsi yang berbeda. Contoh, sedekah laut. Kuwi acarane podo. Niatnya barangkali podo. Tapi dilihat dari kacamata dan perspektif yang berbeda, maka akan melahirkan hukum yang berbeda. Nggih napa mboten? Kalau persoalan itu nyuwun sewu, dalam usul fikih niku ana istilah kaidah ngeten, akhafud daruren. Mengambil darurat yang lebih ringan. Fleksibelnya agama niki teng mriki niki. Dadi awake dhewe iki ra gampang ngomong halal, ngomong haram tanpa dasar. Lah kowe ngomong halal dasarmu apa? Lah ngomong haram dasarmu apa? Kalau kemudian kita melihat dalam konteks sedekah laut umpamane, menggunakan kaidah akhafud daruren.
Siji sedekah laut kelawan ngundang pengajian bareng Gus Miftah bareng Pak Bupati. Sing siji sedekah laut mung dangdutan tok tanpa pengajian. Kira-kira lak wanto, kowe milih pengajian apa dangdutan? Pengajian. Alah rupamu. Lah mau ngaji tok ya kecut Gus. Mesti dua-duanya. Ini berarti nopo? Tergantung makosidnya, tergantung tujuannya. Maka cara beragama ahlu sunnah niku Pak, itu menghindari mengkafirkan orang dengan mudahnya. Mengharamkan orang bahkan menyalahkan orang. Tidak dikatakan sesat. Padahal sesat itu bukan wilayah kita. Mila dadine wong NU niku enake ngoten niki. Ketika memahami sebuah kejadian niku digulung digelar. Lah niki Pak Bupati. Ana Kanjeng Sunan. Niki jarang ilmu niki kula atur nggih. Ana Kanjeng Sunan Kalijaga, Sunan Murya, Sunan Ampel. Niku ngumpul dadi siji, diwenehi suguhan panganan siji. Begitu disuguh daharan, miturut wali tiga niku, daharan niki jenenge beda-beda. Menurut Kanjeng Sunan Kalijaga, nama makanan ini adalah Satrio Munjung. Menurut Sunan Murya, nama makanan ini adalah dadar gulung. Menurut Sunan Ampel, nama makanan ini adalah enten-enten. Akhirnya daharan siji niki damel diskusi wali telu niki wau. Kanjeng Sunan Kalijaga dipun tangleti. Kanjeng, punapa panjenengan mastani daharan menika kanthi asma Satrio Munjung? Kanjeng Sunan Kalijaga jawab, Satrio Munjung kuwi sifate mukmin muslim sejati. Mulyake wong liya ora mulyake awake dhewe. Mengutamakan kepentingan orang lain bukan mengutamakan kepentingan diri sendiri. Mila nyuwun sewu, Mas Ipin dibaptis dadi bupati niku wajib mulyake rakyate tinimbang mulyake keluargane. Nggih napa mboten? Dalam konteks desa napa niki jenenge? Tasik di Madu niki Pak Lurah begitu mendapatkan jabatan sebagai lurah harus Satrio Munjung, mulyake rakyate ora mulyake awake dhewe. Mila nyuwun sewu kok ana Tasik Madu halal bil halal sing kudune nyuwun sewu ikrar sawalan sing njaluk ngapura niku rakyat marang lurah napa lurah marang rakyat? Sing kudu njaluk ngapura niku rakyate kepada lurahe napa lurahe kepada rakyate? Sing bener lurahe kepada rakyate. Mila lan jenengan gawe sawalan kok ikrar sawalan akan dibacakan oleh si A kepada Pak Lurah. Kuwi salah. Soale wong Tasik Madu sing akeh dosane niku mboten rakyate tapi lurahe. Padahal mau wis meneng, padahal mau wis untung sing digarap Wanto karo Ipin aku ora. Saiki jatahmu Pak Lurah. Niku jenenge Satrio Munjung Pak Lurah. Membebaskan kepentingan pribadi demi mengutamakan kepentingan rakyat. Soalnya napa? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mas Ipin iki paham banget kali hadis niki. Mila kula matur, cara dadi pemimpin niku nyuwun sewu, pengen mlebu surga ya iso dhisik dhewe mergo amanahe. Pengen nyemplung neraka ya iso dhisik dhewe mergo bosoke. Lurah rungokno, ora dolanan panganan wae. Lho, lah aku mejang Pak Lurah, mejang Pak Ipin ya pantes to. Lah wong Pak Prabowo mon kadang-kadang sing nasihati kula, kan aku AKBP, aku kiyainya Bapak Prabowo. Sorry ya. Emangnya bahas sorry. Iki ya bahasa sorry iki AKBP. AKBP. Lah aku kiyainya Bapak Prabowo. Lah iki beda. Aku kiai Basori, Pak. Basori, Pak. Niki abot, Pak. Makanya ngapunten. Ketika sudah terkait dengan budaya, itu ada yang namanya norma dan etika.
Sekirane kuwi apik, tapi ora pantes, ya aja mau lakoni. Contoh mawon, wong salat wong lanang nganggo sarung tok. Wudel kali dengkule tertutup. Niku sah napa mboten secara fikih? Sah. Soale aurate wong lanang niku baina surrati warukbati, antara dengkul lan wudel. Tapi nyuwun sewu, innallah jamilun wa yuhibbul jamal. Di situ Islam itu tidak hanya mengenal etika, tapi juga estetika. Mila senajan to nganggo sarung tok niku sah, Pak Lurah ya aja Jumatan mung sarungan tok. Lah ngono aku rasa nganggo baju sarungan tok wong sah kok. Sah Pak Lurah, tapi kowe darani wong petuk. Mila napa nganggo baju, nganggo peci. Nggih napa mboten, Bu? Ayo. Wong wedok niku aurate pundi? Seluruh tubuh kecuali muka dan 2 telapak tangan. Problemnya adalah wong wedok nutup awak tapi semledot. Nutup awak tapi lekuk-lekuk tubuhnya itu masih nampak. Nyuwun sewu. Niku senajan to aurate tertutup tapi jenengan gak duwe etika dan estetika. Mila ora pantes. Apa meneh modele wong sakniki nyuwun sewu, ketoke dhuwur kudung tapi ngisore warung. Dhuwure ditutup, ngisore buka-bukaan, roke belekan. Wonge ya teko. Yo melu guyu. Biasanya jilbabe putih biasanya. Niku lah etika dan estetika. Mila kula niku juwengkel Pak Wati, lak ngaji ning Hong Kong. Bocah Trenggalek, Ponorogo, Magetan, Pacitan. Wis teko Magetan, Trenggalek ayu-ayu, jilbabe wis apik-apik. Begitu ning Hong Kong nyuwun sewu dijajah dengan budaya, terjajah secara budaya, namanya culture strike. Akhirnya napa? Jilbabe dicopot ndelungsumi mergo ngefan karo artis Korea. Lah Blackpink ngono nganggo seksi pantes, awake seksi, bodine mulus, kakine apik. Lah bocah Trenggalek. Pakaiane melu-melu Blackpink padahal katungkake meletek-meletek. Kakinya belang-belang, dadi murah kaya Blackpink tapi kaya black kerupuk. Ora pantes. Saniki padha-padha ndelok aurate Pak Ipin. Yo pengen ndelok sing mulus kok ngopo? Ndelok kok meletek. Kan aku zizi. Contone iki, lungguh ngarep dhewe tungkake slonjorke. Yo. Gila aku. Loh, pentingnya budaya ini kita mriki niki lho. Pentingnya budaya ini kita mriki niki. Mila wong Jawa niku kemudian gadah banyak hal yang terkait dengan budaya. Ono istilah sedekah laut, larungan. Lak ning Yogya niku ono merti bumi, merti dusun, bekakahan dan lain sebagainya. Ojo gampang nyalahke. Kita boleh kok mempunyai pemahaman soal wong ngapunten niki untuk sensitif. Kula matur oleh Pak Bupati. Saya kira rame soal Habib non Habib li. Kula matur, awakmu sing ra percaya Habib kuwi keturunane Kanjeng Nabi ku ya urusanmu. Ya karepmu, aku ora iso nglarang, nggih napa mboten? Tapi jangan memprovokasi orang lain dengan menjelek-jelekkan Habib. Kowe ora percaya iki urusanmu. Aku sing percaya bahwa duriyae Kanjeng Nabi sehono kuwi ya urusanku. Sehingga nyuwun sewu, baik yang percaya atau enggak percaya itu ora masalah. Sing percaya ya urusanmu dhewe, sing ora percaya ya urusanku dhewe. Yang kemudian hari ini terjadi nopo? Sing ora percaya ngelek-ngelek, ngajak wong melu ngelek-ngelek. Sing percaya ya padha ngelek-ngelek sing ora percaya. Lak kula santai wae cah bancer ya. Aku ngopo li? Kok masih menghargai apa yang dianggap duriyae Kanjeng Nabi, mbuh jenenge Habib, Sarip apa Sayyid. Prinsipku siji li. Umpama sing tak anggap duriyae Kanjeng Nabi ki ternyata prank, ternyata bukan duriyae Kanjeng Nabi. Aku rapopo, posisiku sebagai orang yang terdolimi karena aku diapusi. Kuwi aku ora dosa malah oleh pahala. Umpama kok duriyah kuwi bener Habib turune Kanjeng Nabi, kok ning donya aku nyak-nyakke orang regani, sesuk ning akhirat aku ketemu Kanjeng Nabi, dekeke ngendi raiku le? Ayo. Ternyata bener cah kuwi keturunan Kanjeng Nabi. Kok ning donya aku ora menghormati nyepelekke.
Raiku ketemu Kanjeng Nabi dakek ngendi. Lah mau ketemu Basori gampang, tapuk duit meneng. Kanjeng Nabi ya bro. Umpama bener kuwi dudu duriyae Kanjeng Nabi, aku ya ora kelong apa-apa. Wong terdolimi niku berpahala mboten Mas Ipin? Berpahala. Lah, dengan pemahaman niki Satrio Munjung, harusnya kita tidak gampang menyalahkan pemahaman orang lain, termasuk masalah sedekah laut niki. Anda boleh mempunyai pemahaman yang berbeda. Umpamanya ngeten, panitia yang melaksanakan ini Mbah Wanto. Jujur-jujuran toh, saya ngobrol dari hati ke hati toh. Senajan toh aku meragukan ketulusan hatimu. Sak janjane niatmu ngawe larung sembonyo iki tujuanmu apa? Ula jawabanmu bener kok tak kayak duit, salah tak tapuki kowe ya. Ayo dirembuk apik-apik, men wong ora salah paham nyo. Rasa syukuran. Ah, rasa syukur mergo apa? Nggih, rezeki melimpah. Bentuk syukurmu wujudnya apa? Sedekah, pengajian apa-apa? Sedekah. Sedekah. Kok aku mau wenehi? Mbon nang anak yatim. Oh, mun cah yatim ngomong. Oh, greweli. Alah. Wong lanang ketemu aku ndredeg apa meneh rondo tak kandhani iki lho. Guse yang greweli jenenge kurang ajar kok. Maka nyuwun sewu, Pak. Kita itu tidak bisa masuk wilayah niat orang lain. Contoh ngeten, perdebatan yang sering terjadi itu Pak Ipin. Boleh enggak sih sebenarnya sedekah itu diposting? Pertanyaan ini berulang kali ditakoknya kali jamaah-jamaah kula sing artis nih. Raffi Ahmad, Atta Halilintar, Ivan Gunawan sing wingi gawe masjid teng Uganda. Terakhir Nikita Mirzani kali kula. Jenengan kula kali Nikita Mirzani aja suudon. Islam teng Indonesia niku asik, Pak. Ketoke buka-bukaan tapi sholat. Sementara Islam di Timur Tengah itu kadang-kadang lucu, ketoke tertutup tapi malah ora sholat. Nikita Mirzani ini kok buka-bukaan, pakaiannya seksi, tapi yo sholat, yo ngaji, yo sedekah, yo gede. Pahalane goblok kok apane iki lho. Kok tak kei nomor WA-ne. Jawabannya sederhana. Kalau kita ngomong babakan sedekah niku nyuwun sewu. Alladzina yunfikuna amwalahum billaili wan nahar sirron wa alaniyah. Pak Bupati, niki ilmune wong sedekah Pak Bupati. Jenengan kula aturi mergo jenengan dulur kula. Sedekah itu jenengan lakukan dalam 4 keadaan. Pertama, billaili di malam hari. Kedua, nahar siang hari. Ketiga, sirron tersembunyi. Keempat, wa alaniyah terang-terangan. Jadi lawang perigi niki duit 100.000. Carane sedekah miturut ayat niku pripun? Sing 20.000 mok sedekahke pas bengi. Sing 20.000 mok sedekahke pas awan. Sing 20.000 mok sedekahke secara tersembunyi. Sing 20.000 jenengan sedekahke dengan terang-terangan. Niku entuk. Kula niku maca ayat iki lho, kok keren ternyata ini kaifiyah sedekah. Bilaili wan nahar, awan bengi sedekah, sirron sembunyi, wa alaniyah terang-terangan. Jadi kalau Anda mengatakan orang kok sedekah diposting itu tidak ikhlas, berarti omonganmu iki kuwalik tinimbang omongane Imam Al-Ghazali. Ikhlas napa mboten niku miturut Imam Al-Ghazali. Bukan persoalan ditampakkan atau disembunyikan, tapi persoalan hati. Diposting mok ketok tapi kuwi iso njaga niat kuwi entuk. Dadi sedekah niki ndelik angsal terang-terangan angsal. Sing mboten angsal niku sinten? Sembunyi-sembunyi ora sedekah terang-terangan cangkeme cerewet. Nggih napa mboten? Enten mboten sing model ngoten niku? Wonge ya teko. Ya lunggone dhuwur panggung. Yo cedakku. Mila dadi wong sugih kaya Mbah Wanto niki nyuwun sewu. Lah ana pengajian larung sembonyo. Sembonyo niku nyuwun sewu.
sewu, aja ngenteni panitia sowan nggawa proposal baru nyumbang. Lah iso nyumbang, saderenge panitia teko nggawa proposal. Sugih kok gaya, lah nggawa proposal sedeku karo aku ya tak tampa. Kuwi salah nyu. Menehi mawon niku nyuwun sewu ana etikane. Contoh, hadis niki masalah panganan. Angsal mboten nyumbang niku kanthi merengut. Niki berdasarkan hadis lho nggih, mboten berdasarkan pemanggih kula lho nggih. Man at'ama musliman biti binafsin kataballahu lahu alfa alfi hasanatin wa maha anhu alfa alfi sayyiatin wa rafa'alahu alfa darajatin. Dawuh napa Pak Kanjeng Nabi? Barang siapa memberikan makan kepada orang lain dengan biti binafsin, full senyum, sedekah niku ora kena merengut Pak, kudu guyu. Ana panitia larung sembonyo teko jenengan nyumbang Mbah Manto, kudu mesem. Sing jenengan kudu pahami siji, sedekah niku merengut, wong sugih sedekah merengut niku mboten pareng. Apa meneh wong kere merengutan. Wis kere merengutan. Ora kena Pak. Nyumbang kok nyoh dasar kere. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Ora kena. Mila Pak Bupati niki repot, nyumbang jenengan kok merengut, mesti dirasani wong sak Trenggalek. Apa meneh ora tau nyumbang umpamane. Sapa? Ya lurahe Tasik di Madu kuwi mau. Jabatan lurah 8 tahun ora wani ngundang ngaji Gus Miftah. Lurah model apa? 8 tahun lho Pak Lurah. Pengajian kok mau numpang larung sembonyo. Mau yang ngundang dhewe. Nyumbangnya potong pajak. Lah ngundang Gus Nam kan rapat ngamplopi, yo gampang. Bayar nganggo BLT. Bantuan langsung tukaran. Wong nyatane rakyat niku ono BLT malah tukaran dhewe-dhewe kok. Soalnya napa? Sing siji keduman, sing siji ora keduman. Nggih napa mboten, Bu? Ngoten niku sing disalahke sapa kira-kira? Ya lurahe. Mesti jenengan suudan karo lurahe. Ya lumrah aku ora kebagian BLT. Wong karo lurahe didom dulure dhewe kok. Enten mboten sing suudan ngoten niku? Enten mboten? Itu benar. Benar-benar suudon. Apa rumah samu udah dilurah ki gampang. BLT saka pusat untuk 500 orang. Data orang miskin di Pak Lurah ada 1000 orang. Akhirnya Pak Lurah mumet didum ning sapa. Akhirnya muncul kebijakan dari Pak Lurah didum 500. Sing ora oleh wong 500 mesti cerewet. Mesti ngelek-ngelek lurahe. Apa rumah samu udah dilurah ki gampang. Padake aku ngepik-ngepik ngene lurah ya ora nambahi. Sengit aku. Tapi lah nopo Pak Bupati jenengan pirsa, nopo jabatan lurah niku diperpanjang 8 tahun. Soalnya pemerintah ngerti lurah-lurah iki modale durung balik tak kandhani. Awas ora ngundang dhewe. Lah ora kuat bayar gampang mawon, jenengan gawe SKTM, surat keterangan tidak mampu. Modar ya ta. Basori, yes. Besok lah kalau diundang kali Pak Lurah, mungkin ceramah pembuka akan disampaikan oleh Basori Golkar, golongan Kasep Rabi. Iya. Maka ngapunten, pemahaman itu perlu kita pahami sehingga napa? Dilanjutke siire Gus Dur mau. Uripe alhamdulillah. Uripe ayem, ayo banjir loh ayem. Banjir kira ndek gaji ayem, kadang-kadang ayem yang ngalang-alai polisi kok. Para polisi ndek gaji banjir ndek baji. Ayem. Kayak rokok 1 juta. Maju. Perwakilan nih banjir kuwi. Pak Lurah, jenengan ra nyumbang ya minimal oleh pahala ngelongke. Apa mana senyeruki mau? Ya. Wah, oleh duit sak badokane ngene.
Cangkeme mantap. Lan di duit di eman-eman ditabung. Aja dicelengi. Sing bener iki ditabung. Mila napa ana istilah bayi tabung ora ana bayi celeng tak kandhane. Pokoke uripe ayem, Pak. Kalau kita bisa menerima perbedaan pendapat, orang yang berbeda tidak kita anggap sebagai musuh. Pemahaman yang berbeda tentang larungan umpamanya kok beda, ora apa-apa. Ora kudu kabeh setuju. Tapi yang perlu kita pahami nyuwun sewu, kalau keputusan itu sudah diputuskan menjadi konsensus bersama, baik yang setuju maupun yang tidak setuju kudu podo-podo mlaku. Nggih napa mboten? Kita itu boleh berdebat sebelum diputuskan. Lah wis diputuskan ya aja ribut. Nggih mboten? Wingi kula kalih Pak Ipin beda pilihan niku mboten napa-napa, tapi begitu tetapke kalih KPU nggih pun rampung. Nyatane kula wingi Pilpres kalih Pak Ipin beda pilihan, sakniki kula pilihan bupati ndukung Pak Ipin. Kan yo ento-ento mawon. Lah kula ora ndukung yo sanguku terancam. Ngandalke wanto, ya miskin. Mboten masalah kula napa? Kok awake dhewe ndi pemahaman sing beda masalah larung. Ora apa-apa. Apalagi niate syukuran sedekah nyantuni bocah yatim sak piturute. Seeleke teng pundi? Jenengan kula kandhani, rahasia pengen dadi wali. Senajan to dadi wali niku nyuwun sewu ana cara sing paling gampang. Jenengan wong lanang duwe bojo galak. Nyuwun sewu, jenengan wong lanang duwe bojo manut, insyaallah jenengan berpotensi jadi raja. Kok jenengan wong lanang duwe bojo galak, jenengan sabar berpotensi menjadi wali. Kok bojomu kadang-kadang manut, kadang-kadang galak, insyaallah raja wali. Kata Mas Ipin ini berpotensi raja wali. Soalnya Novi kadang-kadang manut, kadang-kadang galak. Bojone Pak Lurah ki yo galak. Lah bojomu galak Pak Lurah, itu dua kemungkinan. Kemungkinan pertama, awakmu bakal diangkat jadi wali ini Gusti Allah. Atau kemungkinan kedua, min alamatil stroke. Cara sedekah niki nggih. Niki babakan syukuranmu sedekah ki mau. Tak wene dalile. Inna auliya Allah lam yanalu min rahmatillahi wa sa'ati ridwani bi kasratil ibadah. Walakin yanaluha bisa khawatin nafsi wal istihanah anid dunya. Ling-lingan ling. Sesungguhnya para kekasih-kekasihnya Allah dalam hari ini para waliullah itu mendapatkan rahmat dan ridhonya Allah, mendapatkan keluasan dari Allah bukan karena banyaknya ibadah, tapi karena banyaknya sedekah. Jadi cara pengen dadi wali, wong alim karo wong nyuwun sewu, wong soleh karo wong sugih. Niku ternyata lebih gampang dadi wong sugih. Wong sugih sing pengen dadi wali niku luwih gampang daripada wong soleh sing pengen dadi wali. Dadi lan jenengan iki sugih kaya si Wanto sing jenenge sugih ki mau. Kowe iso dadi wali. Syaratnya loman, ora kok pengajian hitungan. Rungokno to. Mila ora ono Pak Ibin, kok wali pelit niku mboten enten. Mboten enten, kok wali pelit mboten enten. Mboten model. Mila kula niki ngrumangsani, kula ngomong kali Gus Kausar. Lah awake dhewe bersaing soal kealiman. Yo, baina sama wasumur sat. Alim Gus Kausar sak modare. Mergo kula ora iso bersaing karo Gus Kausar soal kealimane. Aku harus bisa bersaing soal dermawane, soal sakoe, soal dermawane. Awakmu mempunyai maziah kowe ngalim, aku kudu duwe maziah, aku sakok, lomo. Mergo kula duwe prinsip Pak Lurah. Kaya itu bukan seberapa banyak yang kamu miliki, tapi seberapa banyak yang kamu bagi. Mila napa kula saben pengajian kok dom-dom duit? Soalnya kula ngerti. Gayuh ridhone Gusti Allah sing paling gampang niku nganggo sedekah. Lah bahasane Pak Ipin wau as-shadaqatu tudfaul bala. Sedekah niku iso nolak bala. Mila kula seneng dom-dom. Senajan dadi kiai iki repot Mas Ipin. Kiai sugih dirasani, kiai kere kaya basori ora dianggep. Cilaka pokoke.
tambahi 200. Moga-moga semoga kaji. Aku sesuk lak sida munggah kaji meneh tahun iki bahasori tak dongake. Semoga segera dipanggil oleh Allah ke tanah suci. Lah mosok larung sembonyo sedekah syukuran kok ora entuk ya? Entuk. Tahun ngarep insyaallah pengajian meneh. Mas Ipin wis dadi bupati meneh. Kowe ora usah ngundang aku ya ora apa-apa wong sangumu ya ora jelas. Oh pakai Gus siap-siap kurang ajar. Mosok ngomong siap kok ndelok Ipin iki lho kowe iki kok. Aku wong Ipin. Aku wong Ipin. Awakmu ngerti lah, umpama aku maju gubernur karo Mas Ipin, iki slogane apa? Bersama pasangan Ipin, Upin ngono iki lah ya. Oke. Beda pendapat mboten napa-napa. Maka niku wau dipun ngendikaaken. Fasadun kabirun alimun mutahaddikun wa akbaru minhu jahilun mutanasikun. Kehancuran besar ketika orang pintar keblinger yang membuat kerusakan dan lebih parah lagi orang yang bodoh yang berkedok ahli agama. Huma fitnatun fil alamina azimatun. Kedua orang itu fitnah terbesar di dunia. Liman bihima fi dini yatamassaku. Bagi siapapun yang berteguh mengikutinya. Dadi nyuwun sewu, lak pinter ki aja keminter. Undang-undange wong pinter niku biasane penyakitnya keminter. Mila ana istilah Tony Boster, waton muni ndobose banter. Becak tanpa pir, waton jeplak tanpa mikir. Ban becak tanpa pelek, waton jeplak orang nganggo utek. Gajah diblangkoni ora sedeng. Gegeden dase tak kandhani. Lah wong kere, wong goblok niku penyakitnya napa? Penyakitnya ra gelem belajar. Maka Mas Ipin solusinya supaya mboten jadi alimun mutahatikun dan jahilun mutanasikun syaratnya napa? Kudu dadi wong alimun muta'alimun utawa nyuwun sewu alimun amilun atau jahilun muta'alimun. Dadi wong alim sing gelem ngajarke ilmune utawa dadi wong bodoh sing gelem sinau. Niku mawon. Kula niku lho didelok saka ngalim, Mas Ipin ngertos, kula mboten ngalim. Tapi Gusti Allah niku pengen ngangkat derajate kawula nek ora kudu ngenteni ngalim. Wong nyatane Gus Miftah niku cangkeme ora ngalim tapi payu. Sementara saniki kathah santri ngalim malah cangkeme ora payu. Kaya belas ana duwite to cah iki. Belas. Kowe tak kei jimat men rejekemu tambah laris pengajian sing ngamplopi kowe dhewe. Tak kei jimat ning kene. Wih disimpen, malah lagi ngetip purel tak ajar gue. Kan rangkaiannya kata ono wayangan dangdutan itu, buka titik, jos. Lurah tak kayak jimat 100.000 menera korupsi dana desa, disimpen. No, selak Ipin rapulu tak wene, sempak kuwi dijaluk karo Ipin bisa. Pun ngoten mawon wis setengah rolas kula wis kewesel. Aku capek. Saya sudah 12 hari. Hari itu jadwal kula istirahat, Bu. Dipaksa kula kali Mas Ipin. Masih sore mbahmu, masih sore. Aku mulai ning Yogya, Pak. Engko mulai teko omah subuh jam 8 kula mangkat meneh. Lah kelonku kapan? Aduh. Mumet aku. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la Hasbi Rabbi Ya Allah fi qalbi Ghairullah Nur Muhammad Sallallahu
kedah malih. Hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad Sallallahu la Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar wa ajirna minan nar ya mujir. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya panitia matur nuwun, Pak Bupati matur nuwun, Pak Lurah matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.